Nyapa? Kok kaya wong wis diaturi kaya maem ngokeh ning kono kok dadak nyokoti driji ki nyapa? Ini jempolanku sakit. Oh, sakit kena apa coba? Ini tadi itu pas aku nyanyi itu Terus? jempolanku itu ketatap sama mie. Oh, basa apa toh jempolan ketatap sama Miki? Nah, Terus habis itu kayak keluar darah-darahnya gitu. Ini kayaknya perlu dipanggilin ambulan deh. gak usah ditadayang kok tanggane didik. Iya ta? Wong driji samene dadak ambulan barang ngopo Lah to? sakit nanti kan aku takut terluka toh Mas. Engko ning jerone infeksi terus piye? Sampeyan apa gelem tanggung jempol lek sampai jempolku infeksi terus blabar gedhi sak lengan terus piye? Ya nggak dijali jempol liyane. Jempol pitik. Ya apa yang mau? Apa? Pakai kuku. Jempol jujur. Delok to delok wong yo ora apa-apa ngono kok. Ini loh kamu kelihatan enggak? Aku ya kelihatan. Jeru nduk iki kedalaman 20 meter iki. Selamat. Sugeng dalu selamat malam Mas Bambang, saya aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suaranya yang di belakang mana suaranya? Yang di belakang mana suaranya? Ya. Kurang keras yang di belakang mana suaranya? Jangan dombe lambe kowe. Aja banter-banter lek kurang banter yang mburi masjid lho. Nyapa? Gawe mike kono. Mah engko malah kayak wong mati ya. Innalillahi. Ora kok banter ngono ki sone wis banter mbok getne sing ngisor kuwi nangko. Oh iya maaf ya kalau mereka tuh kalau tidak benar tuh gak itu sih ya. Halo Mas. Iya. Bocah kok kaya ngene. Satu kali lagi yang keras nggih Pak Bu nggih. Ingkang kompak Bapak Ibu. Yang kompak ya. Mengke lek mboten kompak lek nduk nikah nesu bahaya lho niki nesune. Mengke lek kadung nesu mangan dagelan lho iki. Amet dadak sidara metu iki tak pangan iki. Cocok mau padake ngono disapa sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik to. Nadane kok ra penak ngono to. Jamaah. Oh jamaah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iya kan sewu nggih Bu. Amin. Adicara campur dipun pungkasi Bapak Ibu. Ya ora to Mas. Lah kowe wis amin. Lo kan namanya mau perkenalan, mau nyanyi, mau perform tuh harus berdoa dulu kepada Tuhan supaya kita itu Aduh suarane. supaya kita itu Ingat. eling kepada Allah Subhanahu wa taala. Taala. Iki acarane nganten Mas. Ya, tak Sing sakuran. dadi nganten jenenge Mbak Riz. Mbak Reza Nabila Aprilia sarjana manajemen dan juga Mas Arvindo Tio Profeto sarjana manajemen. Wo padha-padha sarjana manajemen iki kaya medhit kabeh. Loh. Oh, Afi manajemen ya. Wong manajemen Oh, makane Mas Bambang manajemen. Caca lek manajemen ada perhitungan men ya karo mayang karan. Tak omongi. Ora maksudnya caca lek karo Mas Manajemen itu bukan kok pelit, memanage jenenge manajemen kuwi enek manajemen sumber daya manusia, enek manajemen keuangan. Sumber daya manusia berarti SDA. SDM. Weh, Oh iya deh. SDA Sidoarjo. Iya. SDM. Lah SDM sama nih tinggi apa rendah? Delok, aku lek ning ngisor pinter lek karo kowe aku Oh iya padha-padha oh. Ngene, sampean muni medit lho kok mantene engkel-engkel. Sampeyan sampe Oh pada medite lho Mbak napa? Ora. Mboten dan. Saya yakin kalau memanage uang ini pinter-pinter. teliti, mergo manajemen ada materi manajemen. Semoga keuangan. dengan adanya keluarga baru, semoga tercapai keinginan atau impian yang sudah lama terpendam. Iya. Contohnya pengen duwe omah anyar, muga-muga ndang kelakon. Amin, Biar Muga-muga pengen ndang duwe anak, muga-muga ndang kelakon duwe anak. Amin. Terus muga-muga pengen duwe mobil,
mobil anyar, mobil tipe terbaru semoga gendang kelakon. Moga-moga rong budal umrah budal haji gendang budal haji. Amin. Iki sing dadi ngene jenenge Mbak Bila kalian Mas Tio. Oke. Mbak Bila kalian Mas Tio. B. Apa B? B, langsung B ae. B. Oh ya B deh. B. Bella. Apa B? Jenenge Bella. Apa B? B. Apa B? B. B kuwi B. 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 Iso barake. Ora nek Alah kerpean kok yo ilang kok. B. B. Berbakti kepada kedua orang tua. Yang penting B karo E ya Mas. Berbakti Ngono-ngono pinter ya aku. kudune B baru berbakti B berbakti. Ya seperti namanya diganti Bla aja ya Mbak. Iya. Bla. Berarti menyangkut B. Berbakti kepada kedua orang tua. Lamunan. Ramas. Apa La. Si do re mi. Lakon iki. Heeh. Apa? Lakon iki dadi cerita. Sok bakale dadi cerita anak putune. Oh, iya. Wis tau nanggap mayangkara, wis tau dadi nganten. Ya. Ya iki jenenge lakon. Heeh. Oke. Sapa sing lanang jenenge Mas? Mas Tio. Ati-ati anggone serawung. Oh, iya. Awak dhewe lek serawung kudu karo wong sing apik. Awak dhewe lek serawung karo wong sing apik, bakal dhewe ya dadi apik. Awak dhewe serawung karo wong elek, bakal dadi elek ya. Oh, alah Ken. Oh, alah nduk. Ya ora kok mbok yo. Masa Mas Tio terus bar serawung ngene lah kok ngono yo. Alah iki to jenenge Mas Tio. Jenenge aku lek bapake pinter aku. Ya bapake Jenenge Pak. asmane aja jenenge asmane Pak Wagimin. Oh iya. Wah, Wah. ngomong watuk kowe. Ora. Dah. Aku rong teman bapake watu. Menika bapak. Wagimin. Wah. Pak Wagimin sing endi? Lah menika. Pak, mengke kula ditambahi nggih, Pak. Alah. Ngartekne niki meletik soalnya, Pak. Kudu Meletik apa? pinter-pinter. Meletik. Wah. Ayo. Wah, Heng. Seto Mas. Urung. Wah, sampean saya wis, Mas. Ora iso. Wah. Wasu. Wis. Wah. Waalaikumsalam. Wayu Mas kita lantik panggrahi Aku arep muni ngono. Oh, lambe godir. Was kita anggone jangkah lan lelaku. Opo? Wah. Kok was kita. Was kita. Nah, saiki. Apa? Gi. Gi. Giat anggene. Iya. Giat anggene leh sedekah, giat anggene leh bekerja, giat anggene leh menabung. Ya, pinter. Gita. Men kok gita to. Men gita. Gita lek tanggomu sing mendem kae. Tanggane iki kan jenenge gita. Nek iki tak gita. Gita lek tanggomu. Wong jek tas dionekne mosok artis kok jampeng kupinge. Gimen atau gita. Saiki kan wis mau gimin min. Men dina iki men. Kok asal dina iki men. Wis lunas, Mas. Maksudnya tasakurane ora kok bahas tentang men ora. Minulya. Minulya uripe. Wis Mas. Lah iki lho iki anu Bu Murni. Anak-anak to? Anak lah ibu ya meru. Murni. Tegese aqua. Banyu aqua murni. Mur panjang umure. Murah rezeki. Niki lho Bu Murni. Ora sabar dudoke piantun kene pirsa. Nah, wis sapa nang bahasane? Pak Lurah pisan opo piye? Apa? Apa sapa iki kok otok? Obeng. Lah obeng. Sapa? Kampret. Lambene enak. Kampret. Biyen zamane Pak Kampret apa jenenge tabrakan kan lambene kayak wong sumbing saiki wis ora. Wis mari. Anu ndi tambah ganteng ya Mas. Wis dijahit ditambahi kulit. Sumben arep tak apa rekomendasikan behel. Wah, Pak Kampret. untune mbok kawat. Ndane lak anggere mlaku ngene sawangan kae. Wong bayangno untune Kampret dikawat.
Nanti berat tangkoton. Dadine kayak gitu. Mangane kangelan. Walah ben untuk Aku tahu Mas untuk dikawat Mas. Apa? Mangan belum. Terus. Tak kira lek daging bae kawate kecantol ning gulu. Sangke kowe celutak kok. Ya ngaturke tetembang. Inggih, niki. Aja lucu-lucu. Mas. Anek bintang tamu. Oh iya, lha nyapa aku memotokne. Lah ya sangke to kowe merdene wagimin sing nganu liyane sing nganu. Ayo Mas, Nanti. nyanyi no. Oke. Bar iki gek Cak Komet karo Cak Dodo. Aku suka dagelan itu. Masa tau iya, aku yo seneng Nduk. Alah. Sing sitok lomo sing sitok kuru. Heeh. Apa ya lagune ya? Niki apakah ada pamundutan? Nah, ada yang akan memberi kayak. Oh. Iki yoga-yoga ya enek sing arep ngowahi tapi duduk kembang Oh mawar. iya dari Tante Jessi. Kembang boreh. Oh fotonya pakai kamera aja nanti di screenshot gitu ya Mbak? Foto sama jenengan apa foto kali bungane? Oh nanti aja ya. Tak protolane sih lagi tak foto. Ya, weh. Ini Iso maca ora? teruntuk Bu Bos kesayangan Pak niki sapa? Pakne ya mbok lah kowe pakne sapa? Iya lah. Ya, oke terima kasih buat Tante Jessi. Oke, sudah Mas? Wis. Wis. Ya, cek kono. Kata-katane rata foto rahasia. Ya aku wis paham paling isine ya kuwi. Nah, iki ana pamundutan saka cukup banting nak kowab yuk. Ora ndelok HP-ku ai kliwon. Ya kuwi HP Mbak Api ya. Lah ya wis gedene roh ya wis Nduk. Lamunan selendang biru LDR kalah iming-iming wirang lintang asmara cundam akeh. Ya, uncalno biasane mbok uncalne ngono kuwi, gak apa-apa. Biasane mbok uncalne. Iso maca apa ora? Lamunan selendang biru LDR Menika rai Yayi. Nggih. Lah timbang diuncalne. Yo atur aku tak uncalne. Ya sing ndi sing mbok aturke? Ini kita nyari. Nyari nyanyi. Heeh. Aku coba tes nada dulu dong. Oke. Ini lagu perdana saya bawakan di Pleman Kediri karena ini spesial buat pelemahan dan ini lagu baru dari Mas Denny Caknan. Saya nyanyikan di sini baru kali ini. Betul, perdana. Soalnya Mayangkara ya lagi iso. Di rumah Bapak Wagimin. Iya. Ya nak? Kesan indah pertama kau datang seolah cinta dengan senang hati aku menerima kau permainkan hati yang jatuh cinta. Iki lagu ki terbaru terus terbaru juga baru pertama kali ini. Iya, belum ada 1 minggu. Nah, Mayangkara kejar waktu Wah. untuk menghafalkan. Betul untuk mempersiapkan. Hebat sekali, terima kasih Mayangkara Wah, Top. oke. Terima kasih. Komennya pada bagus-bagus semua sih lagu Sigar ini sih. tadi ya. Iya. Aku tadi lihat sambil nyanyi. Iya sih. Dari Iya, komennya. Dari mana dia? Komennya bagus-bagus semua ya Mah ya. Iya, Mama, iya, Mah. iya. Ngene loh. Oh Iya, iya iya iya. oke. Terima kasih ya. Maafkan itu mama saya tuh kalau melihat terpesona saya tuh agak-agak domblong gitu ya. Itu bukan karena lihat kamu. Terus apa? Sampingnya ada Pak Zul ya. Oh gitu. Ya sudahlah kalau Iya, begitu. Oke. Naik. Kalau gitu saya mau duduk dulu ya soalnya ini ada Masa? bintang tamunya dagelannya yaitu Dodok sama Komet. Ya, Ini tadi kan kita bernuansa India kan ya? ya. Boleh untuk aku duduk ditabui dengan India? Halo Mas Bisma Budak. Jenok. Tolong ya. Ini saya mau duduk mau ditabuin India tadi ya. Masa jenok ngejopo. Nek aca nek. Ngono Mas Janane. Lunganku wabot.
masih cari sinyal mic. Oh gitu Ini ya. mic-nya soalnya kurang tinggi. Iya, suaranya di. Kita sama ya. Iya, tinggi Kamu juga ganteng sama. banget. Ah, makasih. Ih, rambut kamu ini pakai pomade yang aku kasih kemarin itu ya. Iya. Ih, harum banget deh rasanya. Aku ingin mencium rambutmu. Wah. Ini juga kemarin pakai itu pomade tapi mereknya Paragon. Ini cek. Kalau itu gimana, Dik? Halo. Kemarin aku kasih Baygon kemarin. Ini? Spraynya. Oh, kok halo Bude. Bude jasmu ngono kok iso bude piye to? Iki Dek Niken, Dek Niken. Nggak sopan banget deh jadi orang. Nggak Nggak betul. tahu, dia nggak tahu sopan santun ya. Iya, ini tuh apa ya, biduan. Sudah terkenal di mana-mana. Ih, nggak tahu dia. Gak tahu, kamu pernah punya TV ndak? Ih, kolot dia, kolot dia. TV? Ya, sudah kadal nih. Oh, laki-laki kere. Kalau ini jelas cantik, muda, biduan. Kalau ini kan biduran. Kamu nggak punya HP ya? Anu punya. Yang ada di TikTok itu loh, Niken Salindri itu. Aku punya, cuma jarang beli kuota. Aku nunut wifi. Kowe iki lanangan apa to jane iki? Lanangan perekonomian. Kalau ini sudah kelihatan masih muda, SMA sudah pinter nyanyi jadi artis ke Jakarta. Ora kaya anakmu SMP ngetengi gurune iki tenek to lele. Kuwi aku sing marahi. Kowe iki keluarga apa to? Oh bocah kok ngetengi kok iso. Dek Niken, Dek Iya, Niken. sayang iya. Apa kabar sih, lama gak ketemu? Alhamdulillah baik. Muah. Du, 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 du. Aku ratus 3 bulan. Du, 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 du. Dek Niken apa kabar? Om datang, Jalan. kok Om sih? Seharusnya manggilnya Emas dong. Harusnya Mas, kamu kan harus Jangan Emas dong. Jangan. Bubuk, Eh? bubuk. Panggil aku dengan nama Dengan diceluk guguk. Kayak asu. Bukan guguk, Apa sih? bubuk. Oh, bubuk kok. Iya bubuk. Kuping kamu itu budek ya? Bubuk kok guguk piye ta? Bubuk. Iya, dia nikah. Aduh kangen banget deh bubuk. Bibip. Iya bubuk. Bibip. Bubuk. Bibip. Lanang wedoke gending. Gendeng jasmu no kok. Celuk sugendar ngono wis gendar. Dek Niken, tadi kamu sampai sini jam berapa sih? Aku tadi sampai sini jam 6. Karena kan deket banget ya sama rumah. Kamu tadi nggak mampir di rumahku. Aku mau mampir itu, saya diblasukan sama Google. Oh, diblasukan. Disasarin itu loh. Nggak lewat jalan tol. Enggak, aku nggak mau jalanku sendiri. Apa jalanmu sendiri? Jalan tol itu kan jalan Kok laki-laki. bisa? Itu kan jalannya Pak Jokowi. Yang buat kan Pak Jokowi. Iya yang buat, tapi itu jalan tol, jalannya wong Kok lanang. bisa? Kan tol. Iya, kalau cewek til. Wis aja kayak ngono. Lah sampean aja marahnya. Ayo kita tutup ya. SpongeBob. Wah, kamu. Itu bukan SpongeBob. Siapa? Itu Jarwo. Salah. Lah siapa? Iki lho. Pulpen otomatis. Oh, Tahu. anu boboho. Kok bobo piye to? Doraemon. Ini Doraemon. Doraemon. Coba tang Doraemon lah musiknya. Apa Na ya? na na na, aku sayang sekali. Aku ingin begini, aku ingin begitu, ingin ini, ingin itu banyak sekali. Nanti dong, semua dapat dikabulkan, dapat dikabulkan dengan kantong ajaib. Baling-baling bambu. Terus ya nenek. Kado otomatis. Nek pulpen otomatis. Nek kado otomatis apa melorot dhewe? Sing Doraemon ngetono kok kantong aja kuwi lho. Kantong apa ngetokno kado? Lah piye to? Lemari popo. Jajal. Teng teng teng. Nah jajal kowe apa? Teng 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 teng. Almari otomatis. Oh ya. Teng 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 teng. Pulpen ajaib. Teng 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 teng. Lah Tempak otomatis. Enggak usah melorot deh. Niken, Iya. satu lagu buat kamu. Apa itu? Mungkin dengan lagu ini kamu bisa terkesima buat Wow. Kamu kok ngerugoh sih?
Untung aja enggak gumuh. C Mas, jreng. C terus ya mari lagi ya. Bentar, kunci nih. C A minor, D minor ke C lagi. Selamat datang buat Bapak Renggo kalian Bos Joko Tole. Ayah Soleh. Bagus. Pak Agus, digoleki Pak Agus ya. Wonge arep ngekei 1 juta jare ya. Ah, panggil kok Yah apa Asin? Ayah kuwi uyah. Uyah kuwi Ya, kamu asik. boleh nyanyi nadanya C tadi ya, sayang. Ya, ya. Yen aku kangen kangen karo Makanya telah dagelan ki sinau lagu anyar. Lagu lawas. Ayo. Sigar apa-apa ngono lho. Gak ngerti yo ngawi. Jak. Bau bleng. Oh, kena mental nih. Dagelane pucet. Lah iya. Aja dolan. Dulu. Ya, betok aku. biarkan, yang penting kan nadanya pas, lagunya enak. Emang ada yang salah? Sing semangat loh, sing semangat. Ya aku kan. Ora tak ganti, aku diece terus. Wong Lah ya toh, malah lintang asmara. Lintang Ada teko tebal lho. Lintang. Karena lintang asmara jambualan. Jambualan. Ya Allah, dadah. feeling aku mong kowe. Nadanya ya please, nadanya disesuaikan. Feeling Nada ya di rumah nose ah. Ngurung krungu. Mari kita bakok ndasnya. wis tasing penak iki medyo nyawang sampean rasa Iya, protes. iya. Yen aku kangen. Kok gak pas? Yen aku kangen. Iya. Mas, tapi Mas. Cacai roh laras ora dene. Yen aku kangen. Kangen karo Seliramu sama. Kak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Kan aku kangen. Kangen kangen karo sliramu. Tak lesno fotomu ning dompetku. Sauri deh. Apa kowe ra krasa Jadi ya rasa. ketapaten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Masa tadi Apa kurang kowe ra krasa tapaten saben dina ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Deniket. Ya, Kulkasnya rusak ya. ini kulkas 3 pintu. Dadeknya ya. Ya. Oke, yo bersama Maya. LDR. Medion ngawi, Mas. Jadi, Oke, yo. Acaranipun nggih menika nggudak maling utawa nguber maling. akhirnya ketemu kan. Jodoh sejati nih, ya ra. Lah, Sapa jodoh sejatine? iki lah
Ngapa awakmu dijak becek ya saruran di gulu. Lho kok ngenyek wong nang di gulu iki lho. Kene dititahno karo karya jagat Gusti. Di Kuwi komplit. Komplit apa? Gulu ya ana, awak ya ana, tangan ya ana. kayaknya ndek kekurangan deh. Lha ya kurangan apa? Kepala, Hah? gulu, Ya. awak, Hah? kaki. Hah, aku ya komplit e. Kowe bar kepala bablas awak renek gulune no. Oleh ngewasi gak tenanan we. Iki ya gulu. Alah gak ketara. Gak ketara piye. Gulu ngene lho. Celun, Duh. celun nang di gulu nek. Jajal sampean tak delok. Ya. Om Komet. Dalam. Oke, Aku ini ya gulu. Aku ya duwe. Om Dadak. Dalam. Lho ya ta, sawake. Rande gulu. Kamu Jadi tahu? langsung ngene. Kamu tahu kenapa aku sawakku? Nyapa? Karena aku sudah kelemon. Iya, kamu obesitas. Belum. Oh, belum. Belum gitu. Olahraga lari pagi. Kamu kalau sama Mas Bambang itu sama. Hah? Nggak punya gulu. Duwe. Oh, duwe. Itu gulunya habis diperbarui, pakai gulu banyak itu. Mas Dodo, Dalam niki nampi dawuh saking gak mengkugati. piye, Kang? Katur dumateng temanten kekalih Mas Tiyu ugi Mbak Bella monggo karo aturi jengkar saking panenggahan tumuju wonten ing pepanggungan. Diatur Bapak- minggah teng Oke, sekalian kalian Bapak monggo Kali Bapak Wadito. Pak Dimin. Oh iya ya. Pak Dito ki dineh ki. Monggo. Atur dumateng Bapak Wabisan saha keluarga. Monggo Mas. Mboten napa-napa. Iki teman kalih Mas Tio saha Mbak Bila. Monggo. Sudah. Kamu seperti Daus Mini. Ngeten Mas. Mas Tio, Dhuwur lho. Mas Tio. Pak D itu Mbakno. Pak D gundulmu kok Pak D piye? Iki ngantene kok Pak D piye to kok kok deluwet, Jor. Pirang tahun to, Jan? Ini masih muda, memang Pinten? pertumbuhannya 28. bagus. 20 ada, Mas? 20? 23. 15. 15 kok brengose kuwandel ya. 15 sakmene kok ngentekno bobo kuwi. Lah kowe sing 42 santai kok. Kuwi jenenge kowe ra gelem modot kok omonganmu kok iso. Santai aku. Ini yang dinikahkan, ini temantennya. Coba kita bertiga. Siap, gerak. Aku mbok nikahno kene model aja to. Aja. Iki kene iki ambek aku ngene to. Rencana kowe ra tak nikahno kene. Apa? Rencana kowe dadi pembantune kene. Gak apa-apa. Siap, gerak. Nikah. Siap. Kepada temanten berdua. Berbuat, gerak. Tegak, gerak. Komet. Siap. Maju 15 langkah, gerak. Geludung. Maju 1 langkah, gerak. Siap, gerak. Periksa kerapian, gerak. Periksa kaki. Ada? Siap, ada. Periksa tangan. Ada, Pak. Ada. Periksa telinga. Kamu itu laki-laki bodoh kamu ya. Masa PBB seperti ini aja gak bisa kamu. Siap lagi berusaha, Pak. Kamu dulu sekolah apa tidak? Sekolah, Pak. Sekolah sampai mana kamu? Sampai TK keluar, Pak. Lihat kaki, gerak. Sudah siap. Ada? Ada, Pak. Lihat tangan, gerak. Lengkap. Lihat telinga, gerak. Ada? Duko. Duka piye to? Kamu itu gak bisa ya? Menawi enten Nikah maju. Siap. Istirahat di tempat, gerak. Siap, gerak. 1 langkah ke belakang, jalan. Komet maju, gerak. Siap, gerak. Berjalan, gerak. Berjalan, gerak. Berjalan, gerak. Berjalan, gerak. Berjalan, gerak. Gerak. napane, Pak? Kopok kowe. Budek ya kamu. Duh. Ngono tok. Pendengaran itu seorang anggota itu harus jelas, sehat. Masa kamu kopok hari ini? Siap, Pak. Siap, gerak. Dengar. Dengar. Langsung. Gerak. Lah iki lho. Kamu itu gak bisa PPP ya? Goblok kamu ya. Bapak yo ndak iso. Tidak iso piye to?
Weh, siap Ra? Luruskan. Wetenge reso lurus no. Kalau PBB itu harus membusungkan dada. Oh ya, siap Ra? Ada mana? Ada mana? Wong aku ku rewek. Aku sing kaya apa-apa ora paham kok. Kuwi jenenge baris usul. Oh, iki lho ditakoni. Ini ditanya dulu. Mbak Bella ya. Iya, Mbak Bella, gerene kok nganten Mbak Bella. Kamu diam apa? Lah yo. Aku mau kasih pertanyaan untuk nganten. Mbak Bella mohon maaf ya. Ini dulu ketemunya di mana kalau boleh tempe? Kalau boleh tahu. Aku suka tempe. Kamu kok ngeyel terus sih? Kalau boleh tempe ini dulu. Kalau boleh tahu. Aku suka tempe. Kamu kok ngeyel sih? Emang kamu istri aku apa? Ngeyel aja. Kalau boleh tahu dulu ketemunya di mana Mbak Bella? Di kampus. Oh di kampus. Nggak seperti ini dulu sama istrinya ketemunya di penjara. Maling pitik ya Mas? Oh, sosialisasi. Sosialisasi apa? Ya, aku sih dikei sosialisasi. Wong aku sih di penjara. Mohon maaf. Dulu pacaran berapa bulan? Berapa tahun? 1 tahun. 1 tahun langsung nikah. Alhamdulillah selamat ya Mbak ya. Ah, kesuwen aku kayak rong dino. Kok sorong dino terus nikah gitu to iki? Ya iya. Mas saya pengen punya anak berapa? Rolas. Angkremnya itu loh. Pitik ya kok angkremnya iki jane apa lho kowe kok Mengopeninya. mengopeninya. Iya, iya. Kalau boleh tahu Mbak Bella, untuk panggilan sayang kepada Masnya apa kalau boleh tahu? Panggilan romantis. Kalau saya sama mohon maaf ya. Kalau di Saya rumah- enggak anu loh, enggak sombong ya. Saya kalau sama istri saya tuh saya manggil istri saya tuh Umi. Umi. Karena saya itu aslinya itu dari ke Arap-Arapan. Arap-arapan. Iya, istri saya manggil saya itu Abi. Api. Abi Godok. Abe kaya sapa jenenge tah cilik iki lho. Wong jenenge panggilannya Abe. Umi mbek Api kok ulu rapal. Paling ubi paling. Abi be Umi. Kalau Mbak Bella manggil Masnya apa? Sayang. Berarti Tio. sayang beneran. Sayangnya mohon maaf Mbak, sayang itu sayang biasa, sayang beneran atau sayang banget? Ya sayang banget toh Mas. Ambung. Piye kok sok diambung. Gak oleh. Ning khalayak ya ora oleh. Aku yang nganten malam pertama tak karcisno. Dulu malam pertama kok mbok kartisno piye omonganmu kowe iki? Mok kira bioskop to kowe Oh, gak dikartisno. karo nggo ngetek lemah. Kowe iki berarti kowe iki nganten murahan kowe. Nganten Malam iya. pertama kok dikartisno. Kalau Mas Tio wah, dukur tenan ya arek iki. Ya apa kok nih? Aku kaya apa ngundah susuh. Ngene lho. Mundur. Aku bantu. Begini Mas. Mungkin ada lagu ketika bertemu dulu ada lagu lagu kenangan mungkin lagu ya. Band enggak apa-apa lagu atau lagu campur sari lah. Aduh. Aduh. Lara tenan iki Cul. Aduh. Duduk. Leting. Masalah Natap dok. malah mbok siar-siarno. Gua nak sampai kocak. Dok. Kocake laker to piye kocak? Lah kene yo padha karo laker. Mas, yen sewu lakere jenengan. Kok lakerin jenengan gitu ki. Lagu mungkin ada lagu kenangan. Monggo silakan. Lagu apa? Enggak apa-apa atau mungkin surat cinta untuk Starla, mungkin lagu Nap, lagu Selengker, lagu Cek Mas. Apa lemu cocok? tak bisa Bunga ini kupersembahkan untukmu. Adalah mantan wedok pemburu gitu lah. Tengkaran. Lah aku mbek sapa? ya bener kene kene karo aku. Keju nange. Dadi bang anggur. Nganggur piye?
Timbang nganggur jane rene kegiatan lho Lah ya. kene bojone dicedhaki kono kene meneng ae. Sampeyan ora digreget blas ta, Mas. Kok cedhake kene kok yo men ngetek ae. Lah kene endi sing eneng? Ojo. Anu, enggak suka ya lagu itu? Enggak Suka ndak? suka. Oh iya, Ini. dinyanyikan lagi, Mas. Kasih kata-kata mau memberikan bunga. Kata-kata. Itu yang pertamanya yang gini, harus mau habis mana Halo, lagi. Oh, mau. Bilang gini. Sayang, Sayangnya ke arah sini, Mas. saya tau sampeyan aja ngawasi aku koyo modelnya koyo ape didoni aku. Coba gini, Mas. Nih, biar rapi. Siap gerak, saling berhadapan. 1, 2, 3, berhadapan. Agak serong ke sana, Mbak. Serong ke sana. Iya. Kau miliknya. Mik. Wah, kewit-witan. Sayang. Kayak mau loh, nerone apamu? Dulu, nerone apamu? Bocah ki aku sing wedok. Ngono lho. Ini intro. Instrumen. Sayangku bila, Sayang sayangku bila. dalam. Kamono. Belane sing nganggun, Mang. Gak apa-apa, bila pas tangi turu ngono kuwi. Suarane gede, ora apa-apa. Campur angop. Sayangku bila, Iya, sayang. Sayangku Bella, Asik. malam ini adalah Saurono Mbak malah mutah. Saurono. sayangku bila, sayangku Bella, malam ini adalah malam ini adalah malam yang sangat aku tunggu. malam yang sangat aku tunggu. Akan aku buktikan cintaku ini hanya untukmu. Mudah-mudahan kamu akan selalu bersamaku. Nganten lanang api nek suapi. Ojo tutu. Ora beneran kidonan aku ki. Malam ini akan kubuktikan cintaku hanya untukmu. Malam ini akan kubuktikan cintaku hanya untukmu. Aku ingin Kita kita membina rumah tangga membina rumah tangga selama-lamanya sampai sampai hayat memisahkan kita. hayat memisahkan kita. Terimalah mawar ini Terimalah mawar ini bukti bukti cintaku untukmu. cintaku untukmu. Bila Bella. Apabila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua tidur pun setika bersama. Niki acara malam hari ini adalah tali kasih ya. Boten niki ketinggalan guyon paling tidak kita mengingatkan kepada manten baru supaya ingat bahwa sekarang, besok dan selamanya Mas Tio tetap Mas Tionya Mbak Bella dan Mbak Bella tetap miliknya Mas Tio. Mas Tio. Mudah-mudahan segera diberikan momongan soleh dan solehah. Amin. Mudah-mudahan awet langgeng sampai tua. Amin. Nggih, sios di karcesen apa betul? Kasih. Ayo langsung dikasih lagu permintaan dari Mas. Permintaannya apa lagunya Mas? Denny kan. Ayo dinyanyikan lagu yang Apa? pas buat pokoknya enak Apa? seni-seni romantisnya. Romantisnya. Apa, Mas? Apa? Oh ngantene nggih. LDR. LDR. Ya. Iya, LDR masih LDR cek. nih. Ngene kuwi ya Mas. Mbak niki sewane kembang 150 nggih. Kowe iki malah kaya blantik kembang lho, iki kok sewa kembang barang. Oh biar kok Mas. Iki kabeh iki wis dirusi kabeh iki Iya, lagi iya. min kok Iya. mangsamu lho kok so. Met, Ya. sing lanange dhuwur dene yo dawane. Apa kuwi? Pikirane. Oh iya. Mangsamu apa? Pas aku yo. Nah ngene lho, romantis iki disempeti kembang. Iya. Bojoku kayak tak sempati kembang. Sayang, Kembang api. kembang api mbledos. Ora tak sumet, Pak. Ini kan ini. Kudu sampean kuat ya. LDR. Tahap bulan ini full. Karena sudah terkesima
sing mah pengen joget sampai lali sama bojonya. Mbak E bisa yang suara tinggi. Enggak bisa. Oh jadi apa? Kalau Mbak E nggak bisa, kalau Mas Tio suaranya tinggi setinggi langit. Ora anak iki sing penting ora Mas Tio enak suara tinggi. Mbak E. Jajal. Wah, Mbak E bisa enggak bisa? Waduh, jane penting Mbak Wi. Nyapa? Oh, nek gak iso ngono ki bahaya nanti. Halo. Aku tak mantuk ya. Kamu jangan menggurui seperti itu tuh tidak baik tahu. Iya, itu udah baik, Pak. Tidak baik. Gini loh anu Mbak Bila. Ini Kok kamu mundur terus sih? Ya kamu yang dandang aja. Dandang yo. Gimana Mbak Bila? Ini semua diberikan untuk panjenengan dari orang tua panjenengan. Luar Musiknya kayak biasa. isi dono Betapa bangganya orang tua terhadap jenengan, betapa bahagianya. Mudah-mudahan jenengan bersama pasangannya selalu bahagia selalu ya Mbak ya. Sekali untuk seumur hidup. Allahumma amin. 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 Ini nyanyi lagi, joget lagi atau sudah? Oh, tekan. Iki masih kita seneng ngeprank. Kita ini acara prank Dewi. Iya. Nggak apa-apa nanti malam semoga prank-prankan lancar. Kita Digandeng toh Mbak kok Gandeng. masa sama pasangan. Sayang aku kangen. wah, kok. Wah, pedolanannya malah gila. Raine kaya bal Diasmu bal-bal piye kok. anu kuwi lho wis poro kok sok. Gimana Mas? Lagi satu lagi lagu atau 30 lagu lagi? Nah, sudah. Satu lagi ya Mbak Bila. Ayo sini saya. Oh, Sudah. kok sudah ke susu turun sih? Habis belum jamu sih. Aduh. Kok belum jamu? Monggo silakan terima kasih. Mbak Bila, Mas Tio. Semuanya hanya bercanda ya. Bercanda, just kidding, just for lu, just for luck lah. Pripun? Just-justan, oke. Baik Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Tentunya malam hari ini makin malam makin peteng. Mas, niki enten bae. Baik sapa? Niki, Mbah. Kok iso aku kita? Ngene, niki ada Pak Joko mau niki request nduk nikan kene. Apa? Iki ora bae iki juru kunci. Madosi Pak Dodok nikan niki. Tiang kalih niki Mboten gadah utang napa-napa lho niki. nggih, niki saking Koperasi Mekar niki. Oke. Terima Ini kasih, salam matur budaya nuwun. dari Joko Tole. Joko Ini Tole. jaranan dari Kediri. oke. Itu temannya Ayah Soleh yang punya jaranan Mayangkoro original. Iki koncone Ayah Soleh. koncone Ayah Soleh. Nggih, sudah Soleh. Bagus. Namanya Bapak Agus. Ini orang Cina. Oh, nggih. Iya, itu Cina orang punya Cina. jaranan. Jadi bisanya pakai bahasa Cina. Ini pinter Sangat. bahasa Cina pinter. Coba. Tunjukkan bahasa Nanti Cina. kalau kamu lancar bahasa Cinanya nanti Sawer. kamu disawer sama Pak Tunjukkan. Agus. Selamat malam semuanya. Kolong tengah saya. Mudah-mudahan semua yang ada di sini berikan kesehatan. Sini apa boleh sini saya. Long nah. Untuk yang punya hajat malam hari ini. Arigato. Kok Kok kayak mau ngelok itu? Ke Cinanu ngawur gitu. Sing usul sapa kene? Ini ada permintaan kawin kontrak dan juga taman. Suruk. Juruk. Kawin kontrak gitu. Kawin kontrak bisa ya? Ah, mboten. Hah? Bisa. Apa teh sing ra iso? Apa tuh sing gak iso? Ya ya. Taiwan, Mandarin digarap kabeh ta, Mbak? Tenang bae, wis to. Langsung. Mas Bambang siap nggih? Kawin kontrak nggih? Kawin kontrak gamelan ya Mas. Iya, Mas, ini kula kali niki. Teng neng Jenengan teng nyekseni teng ngoten teng lho. teng teng. Openg main. Aduh, adindaku sayang. Kuwi lho. Iya. Ah, gampang iki. Ayo, daten. Na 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 na. Nanani nuning. No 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 no. Nono gedhi. Kowe yo ngono nggawe pancingan. Kawin kontrak Mayangkara. Campur satu. Mau enggak suka aku. Sampean anu salah pilih pasangan. Salah. Pasangan kok modelnya lemah. Lah iya lho. Ora enek kekuatane blas. Meno. Kaya kancane ngono Mas. Ini lo kancane rasa. Anu kene, anu Mas kendangnya Mas, ayo Mas, kendang Mas. Yo. Nah, jajal delon sawangan yo. Lo. Bas. Rasa. Wes piye? Acan-acan teh. Kok geget. Seh, lagi musik urung muni kok wis geget ngene aku. Semangat apa malah kaya robot. Siap. Acan-acan. Ya kuda.
Ayo siap ya. Kowe kaya apa nglebono mentok ya jane opo kowe. Ya. Ayo siap. Zero 17. Yo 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 lo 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 lo. Alah. Dia piye? Oh, yang mburi. Gaya belakang. Oh dari Gaya belakang, Mbak. Ayo, balik Mas yo. Apa bedane? Oh ngono, ya nang ya. Ayo. Zero luko yo. Oh ae oh ah. Yo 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 lo lo lo. Ngono men. Ya to piye? Muni lho. Muni apa mak tek ngono tok. Mak kelutik ngono. Lah iya, paling wis lek keliru golek sinden kowe. Aduh. Ganti kalau sinden liyane kan lho. Apa mau jajali kabeh iki? Jajali kabeh jajal. KPP. Heeh, jajal. Ayo maju maju ayo maju. Testing iki. Testing. Testing. Ya sing kene sik. diurut nih. Testing. Kowe aja medeni niken kowe ketok. Manuta kowe iki kaya buta lho jane kok iso. Yo urung kok gesek jane. Sik ancang-ancang. Yo siap. Zero lugo. Yo. Oh ahe oh ahe oh ahe oh ahe. Lo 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 lo. Aduh. Lo lo lo. Lo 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 lo. Aduh. Lo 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 lo. Lo lo hey. Ijek siji, ijek. Sote. Kae cek MCN lho yo siap. Ora jajal. Yo, siap Jiro Lugo. Wah. Mergane kandel apa piye ya? Paling ngono Ngono ya. Kakang Komet. Paling dino iki sampean oleh jodoh ya iki jodohku Bambang Baldawa. Balawa kok Baldawa kowe. Balawa kok Baldawa. Baldawa iki bolmu kuwi kok iso gregeten ah. Mas Bambang Balawa kok Baldawa. Kowe tenan ra joget? Tenan. Oh lek kowe ra joget tak lapor sing gadah damel kowe Bapak Wagimen. Bapak niku lan teng dagelan kalis tunggale mboten joget mangke mantu mboten sabayari nggih Bapak nggih. Nggih. Dibayari mboten iki? Setuju. Lho, ora dibayari kok setuju. Ayo kowe barang. Lho, ora aku joget kok, aku joget ya Pak ya. Lah aku joget yo isin ora dikek ngene kok. Lah karepmu piye? Yo jlang sing mandes. Paringi Mas ngesakno Mas yo, baleni yo yo. Kok diperang, preng kok prang. Ora niki ora. Aku ngene muknit ngono to. Ora niki. Paringi Mas Janji. nggih. Lho iya iki lho. Janji. Janji nganggo jentikan kok. Iki centikan to. Ini jempol iki janji. Ancen lemu jempolanku gede-gedeanku gede-gede yo. Oh ngono. Ya. Yo. Yo siap Jiro Lugo yo. Oh ahe oh ahe oh ahe oh ahe. Lo. Nah, wis lang nah. Pas ta? Ya pas. Piye? Tapi aja cangkem. Lah terus saya terus. Aja cangkeme piye jalukmu piye? Mesti alate. Oh alate. Cacahe piye to ora gatek. Sing kompak. Ya mayang karai. Ora ngerti karepmu kok. Alate. Alate. Mayang karai ora ngerti karepmu kok metrae. Seneni. Ya iya. Ayo siap. Yo. Aho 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 aho. Lo. Wes. Alate. Kok malah nesu. Maksudnya ra kowe. Maksudnya piye? Entek dong tak dong dindek. Ah. Dong tak dong dindek. Dong tak terus alate iki dolen. Lho kok sik didolen piye to? Aja. Maksudnya alatnya kene muni Wes, jenenge. Kakak. Tenang iki diparingi tenan. Paringi Mas, paringi sana Mas. Kayak ono masih Wis jindi tamu ya. ae. Yo, paringi Mas. Suka. Iya ora ayo. Iya. Jiro Lugo. Oh ae oh ae. Oh ae oh ae. Lo. Masuk ini kan. Tak getak. Alah Mas wis gak usah Gak gak tak apa-apa Mas ya. gon liyane ya. Campur Campur sari cilik-cilikan. Iki gak lek karo aku kabeh. Kowe tok sing dianune. Kowe ape mulih, ape modern kowe? Boleh aku. Ndak mulih yo. Kamu kadung. Ora kudu wong kowe rene goncek aku kowe kok. Ndak mulih. Nunut trek kono lho. Yo, sakno lho Mas. Mulai perhatian ya. Seperti dong kamu, Mas Yoti. Dia tidak bisa ngejleng aku gak apa-apa. Kamu bilang nggak bisa ngejeng. Enggak bisa. Kamu masih menyukai dia. Gak apa-apa. Kamu inget-inget ya nanti kamu di akhir belakang hari nanti kamu akan getun sama dia. Ih, aku gak apa-apa getun sama dia. Aku kan cinta tulus sama dia. Apa cukur rumah tangga makan itu cinta? Gak apa-apa, Mas.
tanggaku mangan cinta geblak dhewe. Merongas bocah ra ndek apa kere melarat lho. Lah yo wis gak sido no. Aku tak sampeyan ae. Oke, gak masalah. Tuku 35 ya. Kapok tenan ya. Tuku 35, tuku 35. Aja to. Wanggep barang lho. Ora kudu joget. Tenan aku kudu joget. Ora pancen. Disekseni sing mirsani mriki lho piye Pancen delok ya nyekseni. Lho, maksude iki padha ndelok rene nek kowe joget awas kowe. Ya iya wong campur sari ning kene mesti ndelok rono. Bocah iki ora penake omongane suwe-suwe. Lho, aku ketok gudi ning layar. Lah emang gede Yo, mah lagi sadar. Lho kaya wit ringin. Lagi sadar. Iki tase nggih, Mbak, nggih tembange nggih. Tase. Heeh, diteruske. Huh. Janjane Apa gerak-gerak? Apa gatel? Joget kowe. Sopo sing joget? Kowe iki janji ra joget lho kowe. Aku gatel no. Gatel ning ndi? Sing ndi? Sekitar kene. Gatel kok sekitar kono kok iso. Lho, lha ndi Mang Caca? Ki apa to kowe kok kincel? Oh kindel wong cek cilik ya. Lah nek gedhe? Nek gede ya dolan dhewe. Gah aku gah omongan pe jorok kowe omonganmu. Jorok piye to? Lah kowe ngomong ngono. Lah ngomong apa? Lah kowe iki lho kok mesti ning nguri kok kincel. Kindel mergo cilik. Lah nek gedhe? Dolan dhewe. Dudu kuwi. Nek gede wis rong dinti. Oh, lek cilik jenenge? Kindel. Lah nek gedhe? Dolan dhewe. Kowe dina iki kleru wah toh nyawa kowe dina iki. Ayo sing apik nyopo sing apik. Main nang gone bakul HP wis. Bakul HP piye to? Kowe ora bakul HP. Ya kuwi. Oh tak kira Sing nyukupi keluargane ya kuwi ngono lho kok iso. Wes, muga-muga sukses. Muga-muga laris sukses, aman jaya terkendali. Bismillahirrahmanirrahim. Isik to. Dari men kompak kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu ingkang tansah kinurmatan nyuwun sewu, bapak ibu ingkang teng ngajeng ingkang tansah kinurmatan pangapunten nggih Pak Bu menawi kula kok tiyang nem ngadeg teng dhuwur panggung niku lek adat Jawa menika mboten sopan ning kula nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih Pak. Nggih Bu, nggih pangapuntene wong kula nggih tiyang Jawi asli, estu Jawi. Mulane nek kula adat istiadat unggah-ungguh niku kula utamakne. Mula kula nek tiyang Jawi kan kedambung kok kula ndlosor mawon nggih, kersane sopan santun kali unggah-ungguh tata trapsila. Santene nanggap nyambik Nyambik ndasmu kok wis nanggap nyambik piye to? iso ndelosor. Ya jenenge wong Jawa ki andak pasor, Ya Mas. tapi ora ngono panggunge kanggo awake dhewe. Ya iya sementing kan awake dhewe ngawiti kaya ngono. Ki alhamdulillah luar biasa. Yo. Tampil teng daerah pundi menika, Mas? Bolo. Wono Bolo. Bolo Wonokerto. Hah? Pelemahan luar biasa nembe dugi kula nyuwun sewu lho anu yang cantik-cantik lah sampean kan sambutannya luar biasa to teko cek monggo mesti liwate ngarep lek kok aku ora aku mbrosot sor panggung kaya kucing ya lagi ngomong. ora ngomong piye Ya kuwi kok nguri bareng cah tuwilik cilik. heeh Aku ngene kok nguri ngene. Aja engko sik siji-siji aku. paling roh bokongmu anu gemes paling Lah iya. ki bokong ponde-onde paling didodoli alhamdulillah luar biasa ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamugati nggih menika Bapak Wagimin sembah nuwun luar biasa sampun nimbali kula sakloron mlebet dek langsung disambut niku luar biasa sekus pasugatane Pun panggih berarti. lho Nampal kali Bapak Waki. lho Sing pundi, Mas? Kowe iki singa bojone. Bapak Wagimin Sing pundi? sing gadah damel ya sing nanggap campur sari iki kok mbok takokne iki piye to kowe iki? Lah iki sing pundi niku? Wong ki mbok ya srawung to. Jagong paling gak karo sing digawe. Bapak Wagimin iki gadah damel. Sing pundi? Lah ya sing nikahne putra-putrane iki to Mas, kok sok Mbak Lia. Anu jenengan sing pundi ngoten lho. Tek Lah bapak mosok ora ngerti. dereng.
Bapak Wagimen kok ora ngerti. Wah ditimbali ki ngerti. Ngono kok jari jagong. Ya jagong to. Bapak Wagimen. Kamu ngerti? Lho, Endi? kuwi sing dalu, Pak. Isor syuting ki. Suka? Mosok kausan ngono Bapak Wagimen. Aku kok gak yakin karo awakmu. Pundi Bapak? Kuwi sing dalu, Pak. Nggih, Bapak nggih. Oh nggih, kowe yo ngerti kowe. Ya piye to wong yo ditangkap kok. Kowe nek buanter dina ki. Tanganmu koyo sloben. Antre ra kaprah ngaturke sembah nuwun ugi nderek dedonga kagem ingkang disunat diasmu ngono kok. Iki acarane pernikahan. Oh, nikah. Didhaupaken nggih menika Mbak Lia kalih Mas Tio. Tiodan piye to? Mbak Bella. Bella panggilannya Bella. Mbak Bella. Catet ya Mas, iki rada goblok. Dadi anu lah niki lho. Ini Mas, ini wonten anu. Ini. B B L L E la Bella. Rega Nabila Aprilia SM. Panggilane Mbak Bila. Mbak Bila. Melawan Jenenge tinju kuwi. Lah piye to iki lho kakungipun nggih menika Arvindo Tio Profeto. Jenenge mari Inggris ta. Aku ki wong Jawa ndekek mari dadi ora apa. Profeto SM. Oh, gelare SM. Kowe ngerti SM? Sudah makan. Sudah makan biasmu ngono kok so. SM ki titel, Mas. Nggih. Sarjana manajemen. Oh, nggih, kula winginane nggih. Kowe apa? Iki napa ta? Manajemen, sarjana manajemen. Aku menek klopo. Gak ceblak. Menek klopo, manajemen ki tentang perekonomian akuntansi. Betul. Iki penak di bojo sarjana manajemen, Mas. Apa ae nek entuk kaya mesti iso memanage yang baik dan benar. Jadi penak. Yo penak kados Mbak bilang ngeten iki. Oh, enak meneh. Enak nah piye? Dadi duwe bojo wedok bakul anu ayam bakar. Bakul chicken ngene-ngene iki. Enake ning ndi to, Mas? Enak lah kayak ketemu sambutane. Sambutane piye? Mau dada atau paha? Penak lho iki. Ya mbok parano rono ya ora kuwi. Sing penake duwe bojo tukang sing duwe fotokopi. Lah kok iso? Mesti malam pertama ditawani. Iya. Mas, ingin atas bawah atau bolak-balik? Lho. Penak di bojo sing tukang fotokopi. Iya, iya. Ngono lho, didongakne mugi-mugi Mbak Bella saha Mas Tio dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin.